Dawa-dawa ya. Awake. Kak, Iki pon niku lah, pon kawe nek dikawe pon meteng iki. Nggih. Eh, meteng nomo. Sini iki. Tambah sing pinten iki nang ade. Mudhe. Ada kune iki 14 kurang 100. 14 kurang 100. Pon pinten ulan mriki? Hah? Pinten ulan? Gua pirang, gua pirang. Sini gitu masih pintan. Sengiku terulas. Terulas sang angkuk. Isengki. Pon, dikawin no nih. Wes tak iku malah tepin yo iki pisan. Oh, tapi dadi mboten iki. Sini iki. Dadi mbok gak ngerti. Tapi sini iki dadi nggih. Heeh, iki dadi. Sini dadi. Iki jenis apa ya? Pagan ah. Jenis apa? Jenis ya. Tapi kok cengore ireng. Iki kok cengore ireng aja teh. Heeh, jenis apa? Pagan meneng. Ada cita-cita babi. Kato, oh, kawe babo. Boten. Kula iki lho damel HP iki lho. Mbetaken HP. Ten HP. Dadi didelokno HP. Nggih. Anak e dik elo nek iki sapi. Nggih. Anak lanang ta, Cok? Wedok, Mbah. Jarene iki nyono sejak dino to. Oh, tilem kok. Nanggone bayi, kok apa to. Tilem, Mbah. Iki apa iki apine ya? Iya lho, apa sing ayo. Anak e iki. HP. Nggih. Nggih. Tamal liburan. Liburan. Ayo masih cari ini, bujuni, cek romai bayi, ayo. Ya kan itu lem, Pak. Anak itu ku, Bu. Pakane niki nggih. Yo, wis iki. Taman kering. Heeh. Oh, kadangan iku. Kadangan. Campurannya apa sih? Iku dedek. Dedek. Si campur pengin minta nih? Ya pengin jod, sino. Isu kali sore. Ya, aku ayah awan aku nambah. Oh awan nambah? Ambil ke sore. Ke sore. Iki bes gede bes 1 tahun pada poso iki kok. Oh. Tukun ya pedet. Tukun itu bisa sedek cilik. Nah iya, tukun itu sedek cilik. Duk, dek. Hidu mangan itu tak sendiri. Nah. Api gitu, apa ya, Pak? Ya, sapi betina yang ini di mesin amin kuda yang ini mungkin pegon udah disuntik 2 kali. Oh enak makannya tapi belum tahu amin apa enggak ya gua mau makan nih. Pas mulai tandur. Hah? Mulai tandur. Tandur piye? Mulai tandur. Kapan kan Pak tandur? Mau kenapa Pak tak ngerti aku. Margane banyu iki ora ono. Banyu ini sing angel ya. Bapak angel. Lho kali-kali ya pek sih ngono ya. Kali ini bol. Eh kali-kali kan kan banyu ini ta. Kali ya tandur ama. Ayo nak saya. Kan di desel saya itu. Apa sih desel? Lah biasa kan Pak Pale di sini desel lah. Dari mau Pak Sus. Mau kan kerja gua apa? Mau ketemu mau berarti. Eh, kalau mau. Mau ganti uang di desel lah nih.
Terus sekian. Terima kasih.